Nih Mas. Nggih. Wah, ya lagi iki aku budal tak lon-lonan. Rada gasik. Saka Semarang. Mlebu jalan tol. Kuwi lho dibenerne sing padha lenggah ki lho, jalan tol. Kowe jenenge kowe buta huruf. Kok iso? Tulisane apa? TOL. Diwaca tol kok tol. Dari iki yen kepengin ngerti ngelmune dari sudut mana kamu membacanya. Lah kuwi kudu dicethake ngene iki. Yen basa Jawa iso o mbok waca o. Utawa basa Arab o iso diwaca a utawa o. Ayo saiki tol kuwi tegese apa? Jalan yang lurus bebas hambatan. Jawabane cah TK. Neng ndi-ndi ya ngono kuwi, intine ya ngono kuwi. Ning kuwi sumbere saka ngendi kowe ngerti ra? Kenapa kok tol diwaca tol? Ora ngerti. Kuwi dijikuk saka surat Al-Fatihah ayate berbunyi ihdinas siratal mustaqim. Sik ta hubungane jalan tol karo Fatihah ki apa? Ora lho, wong ki arep berjalanan mlebu jalan tol ki maca Al-Fatihah supaya slamet. Doa, lah tol dhewe kuwi tegese iki ora mare ra tau maca buku. Kosik to kosik. Sing tak ngerteni nun sewu, tol itu dari bahasa Inggris, ya pancen singkatan TOL ning artinya atau penjabarannya adalah take on location. Kuwi ya kleru meneh. Lho kok iso? Take on location. Kuwi sebetulnya salah. Tol dhewe iki mergo wis ana tegese tol kuwi bahasa Inggris, tegese basa Indonesia biaya. Wow, kene iki jurusan bahasa kok. Tegese dalan yang berbayar ngono apa piye? Iya, jalan tol kuwi jalan yang berbayar. Ora terus tol take on apa? Lokalisasi apa? Lokasi dudu lokalisasi nyok ora. Lah ya lokasi kuwi ya bener ning luwih bener meneh tol kuwi berbayar atau berbiaya. Kuwi ning ya apa wae ning sing gampang ditampa wae. Nerjemahke tol ki sing gampang ditampa wae. Upamane piye? Tol ki tulisannya apa? TOL. T kuwi tanpa prapatan. Ya mesti bener lek nek prapatane ya bingungke wong ora. Kok sik to wong bener kok kowe nesu ki lho. Lah ning ndi kabeh yang ngerti jenenge tol nek prapatane nek bangsune. Bener. Bener. Ya wis bener kok protes. Ya wis. O Kedua O. Ora entuk dienggo Car Free Day. Kowe Car Free Day jalan tol modar kowe. Iya. Terakhir L. L kuwi ya jaman biyen Mas. Kuwi lokete akeh sing buka gur siji. Nah iya. Mula Biyen antrine saiki wis komplit. Saiki L kuwi lurus mulus alus mergo dijogo Jasa Marga lan Adikarya. Waduh luar biasa. Kuwi tol. Sik gandeng jenengan wis menyebut Jasa Marga dan Adikarya. Sisan gawe gandeng jenengan iki kondang dagelan sing seneng oncek-oncek. Apakah penjabaran dari Adikarya luwih dhisik? Oke. Ayo kudu lek nganti ora gelem sok taun ngarep yen nganti peresmian tol nggen Sleman utawa nggen Bantul utawa Kulon Progo ku arepe wayangan klasik tok tanpa dagelan malian. Iki ora iso to. Ha iya paribasane lho. Aku nganggur kok ora dijak. Mula diterjemahke. Adikarya iki diterjemahke apa per suku kata, apa per kata, apa per huruf. Per suku kata. Aki akeh prestasine mula dipilih bangun jalan tol. Iya. Ampun dipun keploki riyin Bapak Ibu nembe entuk siji niki nggih. Ben keplok, kono keplok aku mikir. Wah iya. Oh, siasate ngono to sampeyan. Iya. Ya wis ayo. Dipilih mergo ya prestasine bisa dipertanggungjawabkan. Ya, nggih.
Kono keplok kene mikir ya. Karena prestasi yang lebih daripada yang lain maka adikarya dipilih. Sik to kan mau mulek ning prestasi ya itu. Sak karepku. Wong sing nerjemake aku. Terakhir ya. Ya ini PT yang diharapkan bisa bekerja sama dengan Jasa Marga karena terpilih membangun jalan tol. Kok terpilih tenan iki syukuran tol dudu pilihan lurah ya, Reng. Iso kabeh terpilih. Anu timbangane pemilihan lurah ya ora ditanggap kok. Wah iya. Oh, kesempatane iki kok kowe iki gandeng iki kerjasamane Adikarya kelawan Jasa Marga. Sakwise Adikarya sampun jenengan jabarkan men ora meri tegese men adil, apakah penjabaran dari Jasa Marga? Jadi jalan tol seluruh Indonesia ada karyanya Jasa Marga. Wah iya, nggih. Cerdas. Sampai sekarang masih dipercaya oleh pemerintah untuk membangun jalan tol. Kose aja kesusu ta. Lah pancen tak cepetne iki kok ben ketok cerdas kok sampean ya. Jenengku Marbagio iki. Margi apa ya? Iki sing diarani Jasa Marga iki ora egois. Mari itu mengajak PT lainnya untuk bekerja sama dalam membangun jalan tol. Nah, wis kompak wis pasangan ideal kok. Nah iya, dadi ora iso kok egois ora iso, harus bekerja sama. Terakhir Nah ini garis marka sampai rambu-rambu di jalan tol itulah tugas Jasa Marga. Mriki menika mapan wonten ing exit tol Jogonalan. Iya kok sik to. Aku ki dudu komputer dipencet metu. Lah saiki apa-apa kudu serba cepat, tepat dan akurat kok ya. Oke. Yen iki kaitane karo acara bengi iki. Oh, boleh. Mergo Jawa to iki. Jawa. Jaga apa? Nalan. Jo ki jo nganti ana alangan sawiji apa mula Adikarya Jasa Marga lan para PT-PT lainne bengi iki nganake syukuran. Iya. Go ki golong gilik kepanitiaane nentokake syukuran kudu nggelar wayang kulit. Nah, naminipun dalang kedah Ki Cahya Kurcaci. Sapa to? Cahya sapa? Tak kepro iso Kostati rumah sakit ora. Lah sapa jenengmu? Kuntadi. Nah, Cahya Kuntadi. Nah iki. Terakhir lancar acaranipun margi ugi nimbali gareng saking Semarang. Kaya mesok katut awakmu kuwi. Wis jenenge sapa meneh? Wis jenenge Pak Mudin sapa kene tak terjemahke. Kari siji. Apa? Kabupatene Klaten. Mudiar. Ora ana tembung kok Kla iki lho. Enak kene Klaten kok. Ya ning gandeng iki nama kabupaten per huruf. Oh, luwih dawa. Kudu ngono. Luwih dawa lho iki. Iya ora masalah. Ya, K. Ha iki K. K iki kabupaten di wilayah Jawa Tengah. Ya kabeh ngerti to Reng kuwi. Lho ki bener apa salah? Ya bener. Bener kok geger. Iya. L letaknya di perbatasan Jawa Tengah dan Yogyakarta. Oh iya. Areanya luas. Kaya cuma Pak men ora. T. Terdapat Candi Prambanan. Waduh. E. Enak udaranya karena dekat dengan Gunung Merapi. N. Nama bupatinya lagi aku urung kenal mergo urung tau ditimbali. Mergo urung tau ditimbali dadi urung kenal aku. Mergo anyar lagi pemilihan wingi kok. Ha iya. Agar ditimbali tak apalke. Mane. Ning ora wong kabeh ki yo iki ditimbali kene iki wis bersyukur, Mas. Leres. Wis aku tenan, mula aku mau matur budal tak lon-loni mergo aku ki wis kangen. Wilayah kene iki kangen saka Semarang
aku mampir ning kutha entuk pitu kuwi kangenku ra jamak. Apa kuwi? Kutha Semarang, Kabupaten Semarang, kutha entuk pitu. Salatiga. Ah, salah telu ki entuk pitu. Wong kutha ya diganti, disalini kok. Ah, kowe iki matematikamu entuk pira? Berarti bar kutha entuk pitu bar kuwi terus mbajul kesupen. Nah, kowe ngrubah. Kok iso rubah? Kowe ngrubah, kowe ora ngerti sejarahe. Kae ora mbajul kesupen, jane asline kae wong elek-elek, mbok Jolali. Terus ketelahe Boyolali. Tek kowe ngerti. Kira-kira. Oh, golek pangan yo sakarepe to, Mas. Golek pangan kok diprotes. Ha iya. Wong jenenge wong iki pancen tamba kangen suwe rasuan ning tlatah Klaten yen biasane aku wilayahe ora kene Mas. Aku daerah apa ki daerah kecamatan Roto. Apa kuwi? Alah pertelon kono ngiri. Roto, Petan, Lawas. Kuwi terus nganti Gunung Kidul kono. Cawas. Cawas ki onone wis suwe apa ora? Iya. Lah Lawas. Wedi. Wedi kan kene. Urutane iki Cawas, terus Petan, Pedan. Aku pas lewat kono ki ana wong wedok Petan pasane. Terus Roto. Roto iki daerah dalang tandut ki lho Roto. Ceper. Ceper ki Roto. Apa-apa kok diwahi. Aku ki saking kangenku karo Klaten tenan kok. Nggih. Aku ya delalah kene iki ana candi elok jane Mas. Napa? Iki candi Plaosan. Iki candi Plaosan kuwi candi lanang wedok jarene. Lanang wedok tur kuwi candine elok. Eloke apa? Candine iki motive atau bentuke iki antarane Hindu dan Buddha. Oh. Lah, mula wingi apa anakku le, apa le jenenge Nduk sing foto-fotonan ki apa kuwi? Selfie. Selfie. Manten kok pre-wedding. Oh, pre-wedding to. Oh iya. Oh, pas rabi to. Lah kowe ngomong foto-fotonan ya. Lah ya foto-fotonan ning kono mergo mbok menawa kono candi jodoh supaya uripe bebrayan jodoh mula jikuke ning kono Mas. Oh. Apik tenan saiki tenan wis. Ana patung sing kaya kowe barang ngono. Kok iso kaya aku? Urung dadi tapi urung dadi. Sik separo tok. Tur mriki iki kedunging budaya, kedunge seniman 1000 dalang ing Laladan Klaten kene paribasane semua seniman hebat lahir dari Kabupaten Klaten. Sing ana dunia pedalangan ora ana sing apa nyelaki Kinarto Sabdo ya saka kene. Panom Surata ya kok kene. Nggih. Terus Pak Mantep niku mriki. Pak Mantep ini ta? Nggih. Mbah Darman wae sedaya racakipun saking mriki. Lah karo Pak Mantep ki asline ya Kabupaten Paving. Karanganyar. Lah ya Karang ki watu, anyar ki sing ngarani watu sing anyar ki Paving. Alah mbuh. Oh, jauh piknik kok angel men. Mula bengi iki Mas Gareng kula dipun paringi ngampil gamelan wayang iki pusaka ageme Mas Mul niki. Mas Mulyono Sanggar Cemarang ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Nggih. Ugi dipun berkahi kalian pepunden kula Bapak Haji Hanafi Tebih saking Demak. PT Puja Perkasa sing insyaallah tanggal 5 Juli ya kepareng wayangan dhewe. Hayang aku ora dijak. Ya gentenan kok ya. Nggih, tak golekne kanca Mas Gareng. Sinten, Mas? Nggih. Yo sekali-kali njajal karo bojoku. Cublak suweng. Yo Bukesi ngancani Pak De Gareng. Cik, lu, yo.
Kuwi dhuwurmu mburimu. Wah. Oh, aku sing salah posisi ya iki. Nggih, tak melu munggah. Wah, kowe anggere jejer bojomu iki kaya nostalgia. Nostalgia. Nostalgia kelingan tahun bangsa tahun-tahun 2000-an ya, Nduk. Iya. Tur nuwun sewu sidine jenengan kali Bu Kesi nalika dadi bintang tamu tasih enten ngantos sepriki. Syukur. Foto jenengan kekalih wah luar biasa. Bu Kesi kaya Sri Huning sing lanang kaya Srigala. Padune Mary, kowe dadi bojone tau kowe ning dhuwur panggung ngadeg jejer ngene? Ra tau. Sekali tempo. Tanggapan dalan ngono kuwi ya jejer bojone ngene iki. Ora kudu wong kuwi duwe kewajiban dhewe-dhewe kok ya. Itulah yang tahu posisi masing-masing. Leres. Matur apa sik Bu Kesi ya yo. Monggo, Mbak. Mature ngagem parian. Monggo. Buah naga manis rasanya. Semoga PT Adikarya dan Jasa Marga jaya selamanya. Amin ya rabbal alamin. Pinter to aku sayang. Jos. Apik. Pak D, ngene iki lho carane meninggikan harkat derajat seorang suami. Ya. Wanita itu juga harus gayung sambut kalih bojo gitu. Aku yo ngono, bojoku yo ngono. Pripun? Lah kowe lek bojomu dalang kowe nyinden gayung Nggih. bersama. Aku yo ngono. Pripun? Aku sing golek duit sing nampani bojoku. Kok kuwalek kalih kula Pak D? Apa? Bojo kula niku nyuwun sewu bapak-bapak ibu-ibu. Ah. Mboten ngertos sing jenenge duit niku ndak boleh. Laki-laki itu mboten ngertos. Dadi bojo kula menika angger bar tanggapan ngeten niku semua masuk ke tangan seorang istri. Kula neng ngarepmu. Loh, kok iso? Neng burimu ya siapa tahu. Aja ngono, aja ngono. Kuwi pancen wis tak atur strategine pancen kaya ngono duwe kewajiban dhewe-dhewe Mas Gareng. Dadi aku lek entuk kaya tanggapan ngono ya, bruk metutuk neng bojo. Sing ngebrukne aku sing metutuk kuwi, ngono kuwi. Wis kodrate ngono kuwi. Aja omong werna-werna kowe karo aku padha lanange. Maksude? Wong lanang kuwi kudu nggawa utawa gembol duit. Nggo apa? Lho, aja berpandangan negatif. Terus? Nggawa duit ki sewaktu-waktu keadaan gawat darurat artinya membutuhkan selalu siap ada uang. Kleru. Kleru Zaman saiki wong lanang nggo dhuwite kleru. sebabnya Aku lunga ning ndi yen perlu teko Jakarta teko Surabaya ora nate nggo dhuwit. Sing penting nggo ATM wis aman kuwi. oh malah saya akeh. Iya. Oh, Pak Kesi. Dalem Pak D Gareng. Nggih, niki sing diarani pun jodoh sing lanang dalang sing wedok nyinden. Nggih. Kula diawet-awet digemateni bojone nggih. Nggih, tapi ya ngeten iki. Godane seniman niku berat Pak D Gareng. Nyuwun Apa? sewu Bapak Ibu. Dalang niku godane 3 perkara sing abot. Apa? 1 harta, 2 tahta, yang ketiga wanita. Nah, saiki harta, tahta, deke kecil, ndak iso kenek godo itu. Tapi sing jenenge wanita, gawat. Roh sinden ayu lirak-lirik. Kuwi lek atiku ora kuat. Waduh iso nyunggi kompor aku Pak D. Wong Tenan. wedok pinter. Dem-demen atine kok malah pinter piye to? Dem-demi. Aku seneng kok yen kancaku padu tak dukung kok. Ya aja men guyub rukun ngono kuwi. Mergo wong lek guyub rukun golek sandang pangan penak ngono lho. Kuwi bojomu ki ora tau neko-neko, ya Nah. mung kowe. Mergo bojomu kae tipe lelaki yang takut dengan istri. Padha karo sapa? Aku. Lah iya. Nggih. Nggih, ben nembang ya Pak De Gareng. Mas Dalang, Nggih. matur nuwun sanget dumateng keluarga besar Jasa Marga lan Adikarya yang selalu memberi kepercayaan kepada kru kami Madangkara dan Ki Cahyo Kuntadi. Nggih. Semoga apa yang panjenengan persembahkan untuk semua warga masyarakat khususnya Kabupaten Klaten membawakan berkah dan barokah nggih Bapak. Amin. Ya Sampun Rabbal alamin. kesupen mengkeyan pun tambah rezekinipun Jasa Marga Adikarya tetep nguri-nguri kabudayan, ngurip-ngurip kabudayan lumantar peresmian-peresmian tol yang akan datang. Matur Amin ya nuwun. Rabbal alamin. Nyatane wis bola-bali Bu Kesi, Nggih. Jasa Marga Adikarya nggene wayangan wiwit saka Nganjuk, ndepe ning Caruban,
nganti tekan kene iki Boyolali Banyudana nganti saiki insyaallah sok tetap ngurip-urip budaya. Ini sebagai bukti yang jelas dan nyata bahwa Adikarya dan juga Jasa Marga adalah salah satu promotor lestarinya budaya Indonesia. Amin. Pangkur Semarangan Bu Kesi. Ya, apa? Tapi aku wis tuwek ngene iki suaraku lek mengko enggak rasa coba seneni lho, Pak. Mergo wis manak papat ngene iki ya beda karo jaman sik biyen sik ting-ting. Anakmu iki pira? Papat. Papat. Iya. Lho kuwi manak apa idu? Peputra sing halus kok. Iya, peputra. Ya, Bu. Mingkar mingkureng ang sik kuat ngambah nada tinggi Mas Gareng. Ya paling ora wong ya dosen yang ngisi. Dadi ya kepiye-piye iki lho iki Winong karo Birgit. Kowe iso nembang kaya ibumu kuwi tak pek bojo kowe pokoke. Malah petaka untuk kowe iki malah ora. Ben semangat. Ora semangat malah untuk kowe. Nggih. Ning ya aja nyampluki gelunganku ngono to. Lah golek sempit. Gelunganku ana jeblok iki lho. Ayo iso diklokop kok ayo. Bapak Hanafi napa tasik lenggah nggih? Tasih mau dawuh. Halo Bapak, sampai ketemu tanggal 5 Juli nanti Bapak. Nggih. Insyaallah karepe dipindah ning Semarang ngono, nggih. Oh, ben cedhak Pakde Gareng. Cedhak wong aku ora dijak kok. Tak usulke Pak De, tak usulke. Ora, aku berikutnya saja. Mereh Krata-rata pakartine ilmu matur sembah nuwun bengi iki uga dipangestoni dilenggahi karo Mak Giyah senior dalang putri multi talenta saking Klaten. Nggih, wilujeng mirsani. Sembah nuwun Mak, mriku mang pirsani alang ujuri anak jenengan.
Lalang ujur. Aku ya ndongake sing nonton bengi iki, Mas. Piye? Awang-awang kebak layang-layang. Cakep. Ingkang dalu meniki penonton wayang kula dangakaken benjang penanggap wayang. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Ugi salam saking Pak Sukisno, matur nuwun salamipun sukses Dimas. Nggih, sembah nuwun. Kelasne Bu. Kang tumrap neng tanah Jawa sembah nuwun. Kalajengaken apa Mas? Tembang Mawar Kuning karya sang maestro Kinarto Sabdo. Ini adalah doa yang terbaik untuk Jasa Marga dan juga PT Adikarya Pak Digareng. Mawar kuning, mawar adalah bunga yang indah merekah harum, kuning adalah emas. Semoga Jasa Marga dan PT Adikarya selalu indah merekah menuju zaman keemasan untuk Indonesia yang tercinta. Monggo dados Mawar Kuning. Mas
Terima kasih, matur nuwun Bu Kesi. Aduh, wah dibuka karo mboke lagi ku karya anak-anake. Nah, iki. Wah, iki dirawuhi karo Priagung kae. Gede. Wah, Mas, wah. Priagung mergo gede dhuwur. Karo pengarang lagu anu Talikotang. Sapa? Lagune apa kuwi? Sapa? Mas Wida. Hah? Mas Wida. Heeh. Mas Bontot. Ah, Mas Bontot kuwi. Wis pokoke iki kelompok seniman seniwati Klaten. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih. Sungkem bekti dumateng para pepunden dalang ing wewengkon Klaten, para seniman Klaten. Salam hormat dumateng para kadang-kadang seniman Klaten sedaya kemawon. Nah, iya ana bintang tamune lho kejaba jenengan Pak Digareng. Sapa Mas? Oh, iki istimewa. Lagi bengi iki bergabung dengan Madangkara. Lah. Sapa Mas? Iki waranggana saka Laladan Gunung Kidul ya, Mbak ya. Gunung Kidul. Yen ra kleru Mbak Uut Salsabila. Uut Salsabila. Ah, men sampean tepung yo men jumeneng. Nggih. Ku tak tang dang dang. Oke, berpacu dalam melodi Mbak Uut. Yo. Apa? Aku kenapa tepungan karo iki? Heeh. Lah wong iki sing bocah we sing anu aku kok. Oh wis tepung kan biyen. Lah, takono bocah iki lho. Aku makane nyebut jenenge iki bingung mergo angel. Akhire nyebut jenenge dhewe iki selabillah. Kosek-kosek. Sampean ki jarene bapakku. Iki wis wengi iki wis ngakoni nek aku anake. Oh, wis. Aku. Ning kok nyebut jenenge anake kok bingung. Wong sing maringi jeneng ki nek ya sampean to, Mbien. Aku ngekeki jeneng kowe iki dalam keadaan ora sadar. Mendem dhuwur kuwi Mas. Alah, nggih. Uut Salsabila. Uut Salsabila. Uut kuwi cekake gampangane diundang Uut ning Salsabila. Kuwi Salsabila ki artine salah satu biduan lama. Oh. Salsabila. Iki lawas to, Mbak? Lawas iki. Walah, Mau ganti prodo wae. Saking lawase wis suwek ngantian. Ayo. Baik. Nggih, ngaturaken sugeng dalu. Sugeng dalu, Mbak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pak Dalang, Mbak Limbuk, Mbak Cangik. Ugi menika Bapak Ibu petinggi pejabat PT Adikarya juga Jasa Marga dan juga tak lupa kepada Bapak Ibu tamu undangan ugi warga masyarakat pecinta wayang kulit sedaya. Derek pitepangan baleni yo Pak Dereng senajan maupun dikenalke kalian Pak Dalang kula Uut Salsabila